Paman Sengkuni ndika enggal golek cara reka daya aja nganti Werkudara bisa nandur. Lah gampil menika. Gampil pripun? Sakniki ngeten mawon. Kurawa dipun perintah supados madosi sinten mawon para kawula ingkang mangertos lan gadah winih pariketan gondhil sedaya dikukut. Caranipun sedaya winih jenengan tumbas kanthi regi ingkang inggil. Pokoke apa-apa iki dituku sing luwih dhuwur mesti diwehna. Ora kaya yoga. Rebutan rego sing murah. Kono nawa sakmene dileboni, dilumurai. Niku nek yoga. Nek winih nggih kudu dituku luwih dhuwur. Lah menawi sampun ditumbas kanthi regi ingkang inggil, sampun ngantos disumurupi panenggak Pandhawa. Mengko yen ora ana winih sing arep ditandur apa? Ya. Pancen elok ingkang dados iguh pertekel sampeyan Paman Sengkuni. Paman Sengkuni, kula wonten dawuh. Saiki perintahna para Kurawa supaya ngupadi winik pariketan bondil. Bondo Bana Picis negara Ngastina tawu kaya banyu. Digrobak kaya wedi. Sapa sing duwe winih pariketan bondil dituku. Inggih ngestakaken dawuh. Sigra mangsa